sami kula badhe mituhu dhumateng dawuh pangandika paduka amaos dhumateng isinipun Weda Citapsara. Citapsara menika wujudipun kitab ingkang hanyerat dumados sing perang Bratayuda. Perang ingkang hanetepi dumateng Brata utawi laku utama antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Dene mapanipun wonten ing Tegal Kurusetra. Tegal tegesipun ora-ora amba, kuru namining darah, setra pakuburan. Bratayuda wenang sinebat perang ageng karana kathah senopati satriya prajurit ratu ingkang gugur wonten madyaning palagan. Lan Bratayuda ing bincang badhe dumados 18 dinten. Dinten ingkang sepisan nenggih lampahan Kresna Duta. Prabu Kresna ingkang minangka cundhakanipun para Pandhawa angantep dumateng raosipun Duryudana. Satemah Duryudana sumpah prasetya hanetepaken Bratayuda dadi. Sasampunipun Bratayuda menika kelampahan nembe dinten ingkang kaping 6 wonten senopati ingkang gugur nenggih putra Wirata atmajanipun Prabu Matsapati nenggih pun Raden Utara ingkang pejah kasulayan. Kalajengaken dinten ingkang kaping 7 nenggih Raden Wirangsangka kadang alenipun Utara ugi gugur pengawak Kusuma Bangsa. Dinten ingkang kaping 8 nenggih lampah Seta Kraman salebetipun Raden Seta Buminjaya ngamuk wonten ing Tegal Kurusetra lajeng dipun sampurnakaken dening Pendhita Talkanda Sang Mahatma Bisma. Dinten ingkang kaping 11 nenggih lampahan Bisma gugur sedanipun Pendhita ing Talkanda ingkang dipun sampurnakaken dening Senopati Putri garwanipun Arjuna saking Pancala nenggih pun Wara Srikandi. Kalajengaken dinten ingkang kaping 11 nenggih lampahan Abimanyu Ranjak gelar baris rakitanipun Resi Durna nenggih Makara Byuha kalajengaken Cakra Byuha satemah ndadosaken Abimanyu candranipun kados landhak wiwit saka pucuking rambut ngantos jempol sikil wontenipun namung jemparing pating congat. Kebak prihatos kala wau kadangipun sepuh Abimanyu nenggih pun Gatotkaca nadyanto ing wanci dalu magur suraning griya ngamuk punggung wonten madyaning Tegal Kurusetra mila wonten lampahan suluwan Gatotkaca gugur. Kalajengaken dinten ingkang kaping 12 nenggih Durna tigas Resi Durna pejah dening satriya ing Pancala nenggih pun Trusna Jumena gumlundung sirahipun kinarya dalan-dalan. Dinten ingkang kaping 13 nenggih lampahan Jambakan Dursasana gugur dening Werkudara. Dinten kaping 14 nenggih Mustikaning Bratayuda karna tinandhing guguripun Sang Senopati Agung Basukarna dening Panengah Pandhawa pun Raden Arjuna. Dinten ingkang kaping 15 nenggih lampahan Salya gugur dening Pandhayune Pandhawa Sri Puntadewa. Dinten ingkang kaping 16 nenggih lampahan Sengkuni Beset. Dinten ingkang kaping 17 lan 18 nenggih Rubuhan Duryudana gugur dening Panenggak Pandhawa pun Werkudara. Menika pulur isinipun Weda Citapsara ingkang anyerat dumadosipun Bratayuda ing dangunipun 18 dinten. Banget panarima ulun panyarikan Kakang Narada papunapun iki kados tasih wonten satriya lan ratu ingkang dereng kapacak wonten ing perang Bratayuda nenggih satriya ing jangkar bumi pun Antareja tuwin narendra Mandura Prabu Baladewa dereng kapacak wonten ing perang Bratayuda. Lah lajeng kaparengipun Adi Guru kados pundi? Panyarikan aja wedi kangelan para gagi tulisen Bratayuda rawuh 18 dina ning ditambahi 19 dina. Dina ingkang pungkasan tandhingi Antareja kelawan Baladewa satemah
Antarja Baladewa mati sambyuh ana madyaning Tegal Kurusetra.